samudra hindia kang ana sakitu lepulung nuso kambangan cilacap kawentar minangka kratone iwak hiu utawa cucut dalaran miturut kandane sedulur-sedulur nelayan ana ing segara gedhe kuwi tinemu iwak hiu warna-warno ana kang aran hiu gergaji jalaran cocore ana perangan kaya gergaji ana maneh kang aran hiu wara jalaran kulite kandel tur kasar liya saka kuwi uga ana hiu macan Awae ana sing loreng-loreng, ana -loreng, sing tutul-tutul kaya kulit macan. Ana bangsane hiu kang aran poto lan geger lintang. Jenis hiu loro iki awak e pisak kete banget nganti hiu siji. bobote bisa tekan sak utawa luwe ane menawa ana iwak geger lintang utawa poto kang gedene ora mekakat nganti kejaring iwak mau ora dibeleh lan dialap daginge miturut kapercayaane sedulur nelayan Iwak geger lintang lan iwak potho ana sing nyebutake iwak-iwak jenis kuwi ingon-ingone Kanjeng Ratu Kidul. Aja pisan-pisan wani ganggu. Kang duweni kapercayaen mengkono kuwi iya ora kabeh nelayan. Ana sing kandha Menawa jaringe entuk iwak geger lintang utawa poto kang gedhe banget umume iwak mau dicolakke maneh. Menawa ana iwak jenis kuwi kang kebuncang nganti tekan daratan lan mati, iwak gedhe kuwi dipendhem utawa dikubur. Mawa dikanteni sajen warna-warno. pamriye jare bin ora nganti diganggu dening makro alus reh rereane ratu kidul kewan laut liyane sing jare bisa nekaake belai menawa nganti diganggu dijaring utawa dipancing iya kuwi iwak hiu kang ing endase ana garis putih lan penyu utawa kura-kura laut ing papan totoke utawa gigire ana titik-titik putih kewan loro mau jare minangka titiyane Ratu Kidul kabeh mau mujudake sawijining kapercayan kang wis turun temurun wiwit biyen mula Ing kalangane sedulur-sedulur nelayan tuwa menawa ana nelayan kang nemai kacilakan ing segara utawa karem sak praune lan jasate ora ketemu sawise digoleki nganti seminggu jarene korban kacilakan kuwi wis diraup dening di andane Ratu Kidul didadekake siluman sajroning segara malah jare ana uga kang didadekake prajuriti Ratu Kidul tau ana kedadian kang aneh sawetara tahunun kepungkur ceritane mangkene. nelayan 10 saka Kupang kang golek iwak hiu ing segara cedhak Buru. Jenis iwak hiu ing kana klebu primadonane nelayan-nelayan. Jalaran kepet utawa sirip lan lengane regane larang. Dene kulite kang alus jarene kanggo digawe tas lan sepatu-sepatu kualitas istimewa. nalayan 10 kan nganggo prau layar mawa mesin tempel ing segara buru dadakan diterjang angin gedhe lan ombak segara nganti luwih saka 5 meter dhuwure topan utawa badhe ora bisa disayuti dalaran layar-layare kabeh rusak lan mesine ya melu mreteli Usana ne nelayan sepuluh mau mung bisa pasrah. Prau layar mau kabuncang angin gede mengulon lan dadi dolanan ombak sak gunung anakan. Nelayan sepuluh mau orang ngerti babar pisan arah lakune prau kang terus kabuncang ombak lan angin. Bareng wanci maghrib salah siji ning nelayan kang aran Saiba jelih-jelih. Alok menawa dheweke weruh regemengi pegunungan. Dheweke ngira menawa kang ana ngarepe kuwi sawijining pula. Bareng praune wis mepet daratan pula kuwi, dheweke weruh ana kaki-kaki nyedaki tangane Saiba. ditarik supaya munggah menyang daratan. Saiba manut wae lan ora suwe kanca-kancane padha ngetutake munggah daratan. Kabeh padha rumungse beja bisa slamet tekan sawijining daratan. Bubar nulungi nelayan-nelayan mau. Kake-kake kang nganggo sarwa putih musno embuh menyang endi parane. Ning sadurunge ilang, kakek-kakek mau kondo menawa dheweke kuwi diutus ratu kidul supaya nurungi nelayan-nelayan saka Kupang mau. Saibalan kanca-kancane kang krungsuwara mau mung bisa lenger-lenger karo ora lali ngaturake panuwun marang Kang moho Kuwasa. nelayan-nelayan saka Kupang kuwi bungkasane ditulungi dening nelayan-nelayan kampung Kebon Baru Sentolo Kawat. Kang wektu kuwi kebener lagi layaran liwat pinggir wetane Pulau Nusa Kambangan. Sedulur-sedulur nelayan saka Kupang mau nembe ngerti menawa dheweke kuwi darat ing Nusa Kambangan. tanggung budidaya amrih tansah pinaringan keselamatan sajroning upaya budaya ana ing segara nelayan nganakake sedekah laut kang dianakake saben taun sepisan tiba ing wulan Jawa Suro sedekah laut ing kutha Cilacap saiki ngenedherani sawijining tontonan kang Edi lan ngandhut ajining budaya daerah Saenggo dadi sawijining obyek wisata budaya kebanggaan masyarakat Cilacap. Upacara sedekah laut dianakake ana ing dino Jemuah Kliwon utawa Selasa Kliwon ing wulan Suro. Kejaba diadani dening sedulur-sedulur nelayan, pamarentah daerah Kabupaten wis suwe aktif sawet cawe kang ndadekake tambah regeng ing upacara sedekah laut kuwi serat jroning nganakake sedekah laut sedulur-sedulur nelayan ora lali nyuwun rahmat dan berkahing pangeran supaya anggone golek iwak ing segara tansah pinandhengan slamet ado saka bilai